diaturi pinarak yo dipethuk aja dipleroki monggo aja dipleroki yo nggih yo yo Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam sugeng dalu wilujeng dalu macange malimbok kepanggih malih kula sampun kapang. Wah, pun dangu mboten kepanggih bebayu. tontonane anggar cedak diesel pengaruh karo swara. Disele sing ning kono iki swaraku ora kerungu ya. Sok meneh yen pilek ki aja nampa job. Aku enggak pilek ya. Lah wong buktine Kira ono umbele, deloken gak ada umbele yo. kok umbele. Apa sih nama Jawa iku ingus? Umbele kok umbele. Ya. Ora anu to, kok ora padha karo casinge ya. Apa casing itu? Casing piye karepe piye? Pawaan apik, rupa ayu bareng nyuwara kok plekutak-plekutuk. Ya di ngapura to Pakde, iki wis tak api-api. Wis tak alon-alon Jawane. Lho, Nek. Ceto. Nek yo masih alon-alon, kowe iki suaramu tetep bidek bae. Aku Bideng. malah katut deh. Ya tapi aku duduk golongane buta ya. Sing bindeng ana ta buta bindeng. Oh, buta terong. Buta terong. Aku Nggih. ora lho ya. Nek yo sakno Mas, gara kita harus menghargai usaha Mbak Elisa untuk berbahasa Jawa dengan baik. Sebabe, Loh, piyai kuwi ora dudu piyai Jawa. apa ya, Pak? Ayo kenalan mula panjenengan kudu ngerti sik. L. L. Ki ukuran Gimana Gar? bocah wedok kok jenenge kok ukuran klambi gede. L. Large maksudnya. Heeh. Kudune S ya. Kowe jenengmu asline komplete sapa? Kok komplitnya? Komplit. Komplit tuh maksudnya pakai telur, pakai lombong, pakai itu enggak. Mas. Iki ayu ning sajake kene rada kurang saon, Mas. Kok kurang saon piye to? Kok takoni jeneng komplit kok nganggo ndok kanggo tetek bengi. Ibarate kaya panganan kae lho Mas, Ha, gitu. betul, Pak. Nek komplit ora komplit banget to, ana iwake, gitu. Kaya sampeyan kuwi cara wong ya komplit, ana ndoke, mamane. Gak oh ya. Gak nandok. Cara panganan ngono kuwi. Ya wis sakarmu. Nggih. Ya wis pokoke komplit nganggo ndok. Oh, maksudnya long name. Ya nama panjangnya. Ya. Oke, bukan nickname ya. Longan. Kelongan sih, longan iku gorong sik. Kuwi to nang go propose itu. Lah kowe iki mau ngomong apa? Long name, long dawa, name jeneng dawa gitu to. Ayo. Ya. Wis karepmu judeg ora wis. Petuk wong wedok ayu ameng-ameng nyawa aku. Kenapa sih? Ya wis jenengmu dawa sapa? Ya, jenengku Padet.
didengerno sing baik-baik ya. Elisa Orcarus Alaso. Sik to, ya tak rungokno kene alon-alon wae. Elisa Soko. Orcarus Orcarus Alaso. Lasso. Wow, pinter kamu. Kowe dawane sapa gareng sapa? Gareng. Kuwi judul dawa. Yo gareng ki nolo gareng. Nolo ki ati, gareng ki garing. Atiku garing, ora gampang milik darbeke wong liya. Oh, ngono lah. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Oh, ngerti ta? Pak Dalang lo langsung nyantol cepet itu berarti ki SDM-nya api. Aku ngomong sekali nggak usah tak baleni Pak Dalang langsung ready. Lho pancen dheweke lulusan madrasah SDM to. Oh, Alaso dikira Al-Aqsa wis beda neh. Anu aslimu endi? Bapakku tadi to aku neng Jawa tapi bapakku kuwi sekon toli-toli. Sik kondi? Seko toli-toli. Toli. Saka toli-toli. Toli-toli ki ngendi lho? Pade itu udah agak sudah rungon Oh, piye to? bukan. Aku lo deket lo sama Pak De. Pak Dalang jauh langsung tahu. Lho jauh maksudku ki toli-toli ngendi? Oh, Toli ki gone ngendi lho? gone to iku dekat gon banyu. Ya. Iya. Ayo. Piye kuwi? Pancen kuwi Bubrah ora arek. Pancen Ayo, kuwi- ayo karepmu piye Mas Gareng? pancen kuwi dalan banyu. Kok iso dalan banyu piye ta? Toli-toli ki cedhak dalan banyu lho. Oh, dadi asline saka toli-toli. Omahe Mbak Elisa kuwi cedhak kali. Dalan banyu to? Ya, dekat situ dekat pantai tepatnya gon banyu. Oh iya ya, toli-toli. Lah kowe kupingmu bocok kok Mas Gareng iki. Kupinge ra. Ya. Ketularan lho kowe. Lah kok mau dijakmu kok ora mudeng-mudeng. Lah wite lho omong karo wong ayu ki alon-alon. Kuwi bapak. Bapak. Ibumu Ibu sekul lambelu. lambemu dhewe kuwi kok. Lambelu kok lambemu dhewe sih? Oh, Kamu Pak kok Ibu. nambah-nambahin? Anu kuwi lho. Mbokmu ki lho saka ndi? Lambelu tok wis. Enggak bukan lambemu dhewe. Lambelu titik. Oh, lambeku. Malah digantiku. Lambelu. Lambelu ki ngendi lambelu ki? Kuwi daerah Sulawesi Tengah lho. Wah, Baru. padahal kisah. Iya bener. Pah, pinter loh. Ini orang yang smart, cerdas nontonnya ya Globe, nonton Atlas, delok Google Map. Kuwi omong Langsung ngerti loh. kuwi bejo mergo mau kira-kira. Mas Ya ora jenengan kleru mergo kira-kira Mas to. kuwi pe ya saka Sulawesi. Oh. Reti to. Lambelu ki ya Sulawesi, Nggih. toli-toli ya Sulawesi. Lah kok kowe urip ning Jawa? Lah ya ora reti sakarepe mbokku karo bapakku to. Syukur kowe. Arep urip ning Jawa, ning Sumatera, ning Papua sakarepe. Ya terserah arep ning Terserah. Jawa, ning Sumatera, ya Ben. Ya, Yo. kok Sumatera iki. Lagi bareng nesu karo bojoku galak Elisa. Wah, aku ya mestinya ada misi, ada tujuan tertentu. Oh Nggih. iya. Yang saya salut kamu kelahiran Sulawesi tapi gulawentah belajar budaya Jawa. Soalnya aku sekolah ning Jawa, ngombe banyu Jawa, madang ya sego Jawa. Ya aku kudu mikul dua mendem dhuwur mikul jero. Anggonipun kula belajar sinau wonten Jawa. Kowe iki ngapa Mas Gareng? Aku angger dijak omong karo Elisa rasane kaya ngempet nguyuh. Lah ngapa ta? Sama priding. Ngomong ora tekan bedhok petik ditipu. Petik ceto. Malah kaya wayang Bali. Wong pancen logate ngono kuwi kok. Kita Ini- harus saling memaklumi. Betul, dan ini sesuatu yang menggelitik kita. Menggili. Nggih. Ing atase bocah Sulawesi gulawentah belajar tentang budaya Jawa. Kalau orang Jawa sendiri tidak mempertahankan dan mau belajar
budaya Jawa wah isin. Eman, nanti nek dijupuk wong Londo nangis. Budayane dhewe. Wong Londo, Wong luar negeri nek basa Jawane Londo ya. Company. Wong wah krunguku wong lodong e. Kok wong Londo ya. Wong Londo. Saiki domisili ning ndi to Mbak Elisa? Ning Yogyakarta Ngayojan. Yo. Neng Yogyakarta. Oh, isih dalam rangka belajar. Masih Nggih. belajar terus aku. Strata tingkat pendidikannya sakniki napa Mbak Elisa? Sakniki nembe S3. Loh, Tapi lagi proses durung rampung. S3 lho apa ora hebat sindan arep calon dokter iki piye coba? Pancen sekarang baru proses, jadi mone lah penyidikan, langkah penyelidikan, Nggih. baru ditentukan terdakwa ya. Kok iso tekan kok iso penyidikan piye to? Lagi proses apa? Proses arep mencapai dokter kuwi lho. Ben S3. penyelesaian. Nek cara S3 i disertasi jenenge. Sik. Rada wadi, alon-alon wae ya. Ya. Den ora ana sing krungu ya. Iya. Wis dibojo apa urung? Bojone jenenge Entut. Kok entut piye to? Makrut. Aku durung kagungan garwa, Pakde. Kula niku anggere ngaten iki saya kerep manggung malah wong lanang saya ngadoh ngopo ya sebabe. Aku ki yo pengen entuk wong lanang, pengen duwe bojo. Tapi saiki ketekan saiki aku rung entuk-entuk. Lah yen monggur wong lanang sing penting lanange mbok karo aku wae. Nah, sing wedok S3, sing lanang S1 kuwi, Mbak. S1 napa? Apa anu sek. Ora enak omongane ra enak. Ket mau ngajak patiku S1 kok sek. Lah wong ya kebangetan kok. Ya ngene, wis pancen durung pinesti ketemu jodohmu. Nggih. Tetap berusaha dan berdoa nanti bakal ditemukan bukan bojo, golek jodoh. Iki donga temanten iki. Apakah ada bedanya di antara bojo dan jodoh? Karena bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah bojo. Tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya maut. Weh. Ya Pakde. Hebat tenan ya. Tapi carane ben ngerti iki jodoh apa dudu piye? Dicoba sik. Oh, Ada kaya hem. ngono to. Lha wong sing ngerti jodoh karo ora iki sing gawe urip Gusti Allah. Ngono ya. Lha mosok awake dhewe arep bethek dilakoni kanthi positive thinking dulu. Oh ngono. Dadi nek dikira-kira delok ana getaran dalam hati kira-kira gitu Ya, ya, langsung Mas jajalan aku ngono. Jare kon nyoba. Lah agar wong gelem. Lah piye to Pakde? Lah wong kono sing ngeki penerangan yo kler kok dicoba maksudnya piye? Lah maksudku ki apapun ya komu lho ayo apa iki. Pasar yo tiwas jinjing ya. Wong kok senengane ya ayo urut tuwa. Wah, warna-warna. Ya itu tadi jalani hidup dengan positif saja. Iya. Oh, iya. Nanti kalau sudah pastinya mendapatkan jodoh akan ketemu. Oh, Amin. iya, Yang penting amin. sekolahnya dirampungke sih. Ya, aku Mbak Elisa. nggih. Mbak Elisa mau mendoakan untuk pengantin apa? Ayo. Oh, iya. Sang mempelai apa? Penting iki ya ndongano temanten kekale. Penting ora pentil. Jere. Penting. Aku kok direk kleru aku. Buat Mas Anggun ya, Anggun apa? Mas Anggun Adi Cahyono. Mas Anggun Adi Cahyono kali Mbak Vena ya. Iya, Mbak Vena Melinda. Vena Melinda kula ndongakaken kator temanten kekale miko kator ke temanten kekale sakit reruntungan kadyo mimilan mintuno langgeng anggenipun bebrayan dokip put-puting Yuswa lan tansah sempak teles. Kok sik. Kok sik iki. Iki kudu tak urus iki. Iki terakhir iki mau kata-katane apa? Kok iso tansah sempak teles iki kok Kok sempak teles? maksudnya ki piye? Iki donga.
Donga ya donga tekan sempak. Nek wong bebrayan lanang wedok kudu sempak teles. Karepe maksudnya apa itu? Apa? Semangat, kompak, anti males. Weh. Wong lanang wedok kuwi kudu sering komunikasi. Nek ora komunikasi dan males komunikasi kuwi membuat perceraian dadi adoh. Bener, yang kepengin kompak kudu nganggo sempak ku mau. Ora kuwi mau karepe singkatan kok. Lah mbok golek singkatan liya. Nah jare kon nganggo singkatan Wis aku ki ngrungokke kowe iku kepengin pipis nganggo sempak. Ning ora apa-apa. Iki dongane wong melek bengi insyaallah mandi. Amin. Muga-muga. Ya, Mbak Elisa. Aku arep ngetes karo Mbak Elisa Mas Gareng. Apa? Nek basa Jawa ora mesti kaya ngono kuwi to bahasane. Dengan logatnya ya sing pating pleket-pleket ngono ya. Nah, saiki jajal tak kon nembang. Ya. Ya mesti padha ae. Padha piye? Ayo kula pikir-pikir. Pikar minggu pikar piku. Lah wong basane ngomong kaya ngene kok nembang. Aku tak nyuwun anu sida asih, dandang gula sida asih. Sida asih ya. Ya. Alah, suarane marep kutuk. Karo suara diesel ku lho, enak suara diesel. Oh sik to, wong iki ora kena kinaya ngapa, ya. Wong ora kena kinaya ngapa, aja sok nyepelekke. Kita coba dulu, kita buktikan dulu. Bener Mak Cangik, dicoba, dijajal. Oh sakmene ben do jajal suaraku. Oh iya nek suara iya. Aku tiwas inden nomor 1. Anggere nek tembung jajal Mas Gareng kudu gragap. Aku arep inden. Monggo Mbak Elisa. Ayo silahkan untuk mengaturkan bahwa dandang gula situasi. Gula setetek mugi-mugi saged selamet anggen kula sampe bawa nggih. Ya, piye ta? Kon nembang kok setetek. Ning belajar isone sedikit-sedikit sak isone. Kuwi karepe ngono sekedhik. Sekedhik. Nek ora setetek ngono. Setitik. Setetek. Loh, nek ora ngerti ya dibenake no Mas Gareng, aja disalah. Dibenake ya aku penjahit po, kon benake. Mari Mbak Elisa, ayo kaya ngapa suarane? Ayo ngembang setetek wae. Pamintaku nimasita Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Waduh. Ye. Siapa deh? Kuwi lagi setetek lho, kuwi durung dawa lho kuwi. Privon. Setetek papi api yo. Sak iso-isone Kowe yo. nembang wae rasa omong nembang. Aku krungu suaramu ngomong. Saiki diakali wae Mas. Apa? Nek dijak jagongan, wangsulane karo nembang. Ya. Ya ta. Dadi kaya Dadi cetha. ketoprak ngayuk Jakarta kae. Kabarmu piye Mbak Elisa? Kabar kula pancen. Oh iya ya. Genah cetha kuwi. Kabar kula pancen sirna. Lanjut Mbak Elisa. Nimasita keelokaning kahanan. Keelokane. Kok ketut iki ngapa? Aku kok terkontaminasi karo eloke pripun Mas Gareng? Cahayu. S3. Nggih. Suarane yo apik. Kok nganti urung ketemu jodone. Kurang usahane. Oh. Tak kei cara supaya kepethuk, cepet entuk jodoh. Pripun? Modale kertas HVS. Kertas sak lembar. Lembar, templeke dodo tulisi diskon 50%. Terus mesti ndang entuk. Cepet ya. Wis. Wes teguh terus ngoyok kuwi nggon ngarep dhewe. Saya Mas. Aku ngecim sing ngendang Jaipong aja boleh enggak? Sapa ngendang sapa? Kae lho. Nada kae lho. Kae lho, cakep lho itu. Kowe karo gundukan tanah ki seneng. Nada rupane kaya gundukan tanah kok disenengi.
Nek pengen di anak jenglot ya ora apa-apa. Ayo Mbak Elisa lanjut. Ing sarena lan wangine datan kinggang saramban lamun adoh caketing ati besok kapan katekan Sido. Sido apa jejer ya? Oh Sido ya, Sido jejer. Yo jejer. Sido asih pindo mimilan mintuna ayo Kang Mas bareng hana tepi wajib sido asih Sak langgamipun setya tuhu. Monggo. Mbak Elisa, monggo. aku kang setya satu wek nganti saiki Mangga. Mugian mbok
sing tepaten anyar. Muga tansah teruntuk sejahtera, wisata negara, wisata tansah sinarga mulya adohe super sakit tiraken pamong pito pinucang siang dagang rezeki kang halal tekan kakek ninen bawa dandang gula Sidoasih sak langgame Setya Tuhu dening Mbak Elisa Mas Gareng. Leres. Yo tak goleki kanca sijine. Apa meneh? Nduk Niken, ayo kene. Kene Mbak Niken. Nggih. Nyata endah ing kutha Semarang Putra tani baru kembali. Aku kurake gunung Mirane penawang Menengah sabinan Aku berahuan Ake pengantar Kami gunung Dan aku Putra saya sampai Orang indah Indah kutha Semarang. Selamat malam Doniken. Sugeng dalu Mas Bayu. Waduh, sehat terus ya, Dok. Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat kemawon Mas Bayu. Iki rada cetha ya niki. Ora ya saya laris to nggih. Alhamdulillah pangestune Mas, Nggih. lecret niki punan. Piye? Aja nganti sambat, piye apapun Mboten. ya to awake dhewe. Disyukuri Ayo, Mas. senang, Omong nggih kula niku mboten nate preyok. Alhamdulillah. Isu awan sore bengi kula ayahi sedaya. Lah nggih. Lah, Bakune isu. paringi sehat, gulune diparingi kuat kuwi. Amin, nggih amin amin pangestune Mas. Ning Nadianto laris. Sekolah aja lali kaya Mbak Elisa niku. Nggih. Ya ta, strata iso nganti tekan dokter. Syukur kok iso dadi profesor lho, ora hebat. Mbak Elisa S3 toh? Nggih. Kula pun S2. Loh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Magister nek ngono. Nggih. S2 ki apa, Nduk? SD kali SMP. Lho. Iki saiki iki sidan saiki kok koplak-koplak ya. Koplak piye to? Iki yang ngono, S2 kok SD SMP. Wis Ya bener toh bar iki S3 lho aku SMA lho. bocah iki jan iki cagi. Ngapa? Iki paket komplit. Pakete komplit nggih Nom napa? ayu pawan apik, kuciwane gur siji. Apa? Apa? Ambune fresh care. Ya. Ya wong jenenge awake rada rapati penak ki ya. Ki aja dibuka. Kudu Wes, maklumi. Wah pancen yen wayang ngene iki seniman ki suasanane Lho, ngene lho, Dik. Apa? Lek sing ngambune wangi-wangi iki ketara renek tanggapan malahan. oh ngono. Heeh. Agar saya ambune iki Lek ambune fresh care fresh ngono ki jenenge kondangi ngono kuwi yo. Yo. Nah, Mas Gareng yo ngono sok ben ketok tanggapan to Mas awake iki dikai letong dadi ambune ben. Mboten. Ampun ngoten. Lah piye? Wong wis tuwa yo umume fambo no. Wah, kuwi rak minyak mah Parfum. wong mati. Parfume fambo enak. Aku ngene iki lho bocah wedok-wedok ayu-ayu yen tak tolak cintane ngajak patiku doan. Mbak Elisa apa cinta to karo Mas Gareng kok sajake ditolak? Lah ya to wis aku ki jane tresno ning ya kuwi kok ya menghindariku ngopo to? Ngopo, Mas? Aku mau wis lancar lho bareng kene blet pipis lah. Wong kok seneng gampang melatah. Aku agar krungu suarane Elisa iki lho printing-printing. Mbak Elisa ki lek ngomong jane wis cetha lho ning kupingku ki. Lho cetha piye wong ngomong plekedak-plekoto kok cetha. Oh ini kan we langsung paham loh, Loh. Pade itu enggak dong. Nek aku ki sebagai wong tuwa tak cetha. Alah karepmu, Mas. Oh ngene. Piye? Pripun? Ya inilah kemajuaning zaman, Nggih. nuting zaman kelakon. Betul. Sinden saiki nom-nom ayu-ayu dengan pendidikan tinggi-tinggi. Nggih. Wes sajian seni kesenian tradisional betul-betul mencolok atau mencorong lagi. Ing kene awake dhewe berbangga hati yen to seni tradisi ora bakal punah ning malah saya ngrembyah lan saya kuncara. Wes saiki sinden ki ayu nom-nom tuwek sithik pateni. Ngawur ae yo ora. Yo, Kok yo kok iso. Pokoke Mbak Elisa patokane ora presiden wae, pokoke apa wae tuwek sithik pateni. Oke. Aku ora. Mergo saiki ya akeh garing nom-nom.
tuwek sithik. Pateni. Aku tuwek ora dipateni, nggo Maha Guru. Iya. Maha Guru kan. Mas Gareng. Dawuh. Sadurunge Mbak niki nembang, aku tak nyuwun Pak Ambon gen pinarak ana panggung Mas Gareng. Nggih. Mbok menawa kersa, ayo. Pak Ambon mumpung dereng kondur dateng Ambon. Ora, dalem iki ya kene. Oh, daleme kene ta? Oh, kok kudu Ambon. Oh, sik ta wong Ambon kok kelahiran Parengan iki lho. Mung karapan kok ya. Pak Ambon. Pak Ambon. Pak Ambon, ndak mriki Pak Ambon. Endi, Bapak Ambon. Ecang mriki kula api. Pak Ambon. Ambon Pak Ambon aturan Pak Ambon. Pak Ambon. Hei, Pak Ambon. iki lho. Walah, Pak. Mboten ketinggal. Ora ketinggal piye? Lah iki mulai kecekel. Kok mulai kecekel? Kenapa beliau diparapi Ambon? Jebule yo peteng dedet banget. Iya to, Dek, sampean ki. Loh, Oh, Padang Jinglang, Padang Gareng. peteng pakulitane ning Padang Pasuryane akeh rezekine. Lah, semua orang itu mempunyai plus minus. Nek kula atas sing nderek niki. No. Oh, niki Bu Ambon. Nggih. Oh, buang oke. Lah yang oh iki gedang susu. Oh, terus rumasane apa rumasane rombongan gedang apa piye? Monggo Bu pinarak wonten mriki monggo. Monggo Bu, mriki Bu. Waduh, Jan. Monggo, Mbak. Alhamdulillah. Monggo. Ini Mbak Elisa Pak Ambon, Ya, ini belionya. Luar biasa. Lho niki kan ya iki sing nimbali awake dhewe. Ah, Pak Iki. Ambon. Aduh. Kene. Ngapit Lah, lho, tak Pak jajan Ambon ibu, tengah lho. diapit. Bapak, Pak nomor Ambon iki. kula ajeng daftar dados kepenakane saged boten. Kepenakane. Ya ini yang dikawinkan dinikahkan tuh Or- kepenakannya aku juga mau. Keponakan ora kepenakan. Ya itu. Apa daftar dadi Jawane. Kepenakan apa piye? kepenaan apa kepenekan? Oh, kepenakan. Kepenaan. Ya sak merdikane Pak Ambon arep jumeneng nang endi sak merdikane. Monggo Pak Ambon. Badhe ngendika Ayo Apa, Mas Pak? Gareng, Pak Ambon diaturi kesempatan. Pak Ambon badhe ngendika Nggih, Pak Ambon arep paring dawuh napa? Wah diapit. Sugeng dalu Mas Bayu. Wilujeng dalu. Matur suwun rawuhipun kalih Mas Bayu sarombongan. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Diparingi job ingkang kathah. Amin. Nggih ngoten niki pun, Pak. Nah, wis ngono e genah mandi kok. Oh, iya ta. Sing penting singkat, padat, berisi. Heeh, tur mentes. Mentes. Oh, beliau itu kejaba Raja Rongso juga Raja Sawer. Iya. Insyaallah, Pak. Amin, Pak. Oh, nggih, Pak De. Pak Ambon. Dalem. Derek tanglet menika sinten mawon dipun tepangaken. Nggih, Pak. Oh, nggih. Kesanipun mboten gagap-gagap, nggih. Nggih, menika garwa kula Tutik Sukasih. Weh. Lah niki Ibu Tutik, nggih. Nggih, putri kula Pramesti Reni Rajati. Mbak Pramesti Reni Rajati. Rajati. Nuwun sewu. Nggih. Badhe tanglet Kang Putra. Kuliah wonten pundi, Bayu? Jakarta. Ketata Hati-hati, Mbak. Hati-hati yo. Ketata puntu kok. Krungu iki jaranan ngono iki kowe. Sinten? Kuliah wonten pundi? Jakarta. Jakarta. Wonten Universitas Jakarta mriku. Nggih. Nuwun sewu menawi nganu kepengin ngertos saged ngambil jurusan menapa? Kedokteran. Wah. Kedokteran. Dokter loh. Kedokteran alhamdulillah Mbak Elisa. Ya. Alhamdulillah awake dhewe nyicil ayem. Mas Gareng, Apa? sampeyan wis ora usah bingung. Ora usah bingung ya. Apa? Nek arep ngecek kesehatan kok gen diotopsi karo putrane Pak Ambon. Oh. Amin. Kok amin? Pak Ambon ya amin. Ngapunten, ngapunten. Ya wong enten bobo ngoten. Kowe jane ngerti ra to istilah kedokteran ku? Piye ta? Takono karo Mbak Yu ki lho. Mbak, Piye? otopsi nu napa? Tak otopsi nu napa? Panjenengan jawab kajenge ngertos. Otopsi nu napa? Otopsi ki ngutik-utik batang sing ora ngerti jalarane matine apa.
mati lumrah we wegah kok badan. Lah ngecek kesehatan nih lho apa jenenge? Observasi. Oh ya, observasi. Observasi kok ngutuk. Iki ngapa iki? Wes, Konco. ora golek kesempatan kuwi. Golek kesempatan. Elisa wis ora temu lho. Nggih, sakniki Pak Ambon, Bu Ambon kalih putrane Pak Ambon. Pun jumeneng. Sapa jenenge sapa? Kok putrane Pak Ambon? Ya Pak Ambon kecil ngono kae. Anu, ngersake lagu napa Pak Ambon? Kersane ditembake nduk niken. Ayo Napa? Mbak Senenge Prawesti. napa? Napa? Trumpah apa? Apa lagu dangdut Sing iso ditabuhi gamelan no. Oh, ngaten. Napa Pak Ambon? Lara jonggrang. Weh, Rara Jonggrang. Waduh, Jan. Mbak Elisa. Nggih. Rara Jonggrang, Mbak. Rara jonggrang niku biasane Kayak Mas duet. Garing dadi Bandung Bondo Bosok. Bosok. Kok Bondo Bosok? Bayu elek. Piye ta? Aku wis Bandung Bondowoso kok Bondo Bosok. Lah wis suwe kok kuwi kok. Bu, kula dipaeka, Bu. Wow. Oleh Bayu. Bu. Bayane. Oh, Bandung Bondowoso, Bondo Bosok. Ya, saiki diaturke Mbak Niken, anu nggih, Rara Jonggrang nggih. Nggih. Heeh, aku ganti dueti karo Mbak Elisa berdua juga boleh, monggo. Yo, Ca diaturke, Ca, monggo. Rara Jonggrang, ayo. Kok dikarapi Rama Seger. Nggih, monggo. Ayo ya. Bapak Menteri kali pun joget mawon. Ayo Bu. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Wes watakno Prajuritmu kalah berat. Mula kowe dadi wanita boyongan. Saka Bandung kowe hajaku luko. Barang iki kanggoku durung rampung. Senapati Kang Mas Prabu Bumalan. Pangawe sedo kapohe ngawono sepuh. Bantukan kowe wanita keparan. Ora ngerti yen aku lanang jaran. Putra Ratu Prabu Pengging Damarwaya. Aku duwe ati sekti Pandawata. Jonggrang manuto tak pundhut garwa. Joko Gadong aku berbebas-bebas Candi sewu sawangi kudu gati. Iya jograk ayu aku tak eluki. Matur suwun Bapak. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadana prajuritmu kalah berat. Dadi wanita boyongan. Barang
tobat kowe wanita keparang orang ngerti bantung lananging jagat putra ratu wanging Damarwaya aku duwe adi seki banggalana rang manuto tak butuh jarwo Joko kandung aku tanggung Ganti sewu sawangi kudu dadi dadekno Sosok rapane Tepuk tangan untuk Pak Ambon, Bapak Ibu, tuan Ibu, lan putrane wah jane. matur sun Mas Bayu Wah, hello matur sun. tenan. Piye Mas Gareng, Pak Ambon jas ta? Mugi-mugi berkah Pak Ambon. Ora, Panjenengan Le. pun gelar wayang dingge wong kathah. Nggih. Loh, Loh, Empun Pak Ambon. nyawer. Wah, sampun ampun di Matur ajan. suwun, matur Boten suwun, tanduk Bu. malih, Bu. Nggih. Nggih. Deh. Yo, mentara-mentara gawe ngurmati Pak Ambon madhap ya. Yo. Ayo. Ye, Mbak Niken. Luar biasa sekali. Pak Ambon itu mempunyai plus minus loh Mas Bayu. Kok ngono? Plusnya wonge grapiak semana bloboh Nggih. awean Nggih. minusnya Napa? nganu napa mboten wonten minusnya plus Lah kabeh iya. plusnya ngene kuwi lho Udah agar nganti ke kleru sawerane tak jaluk lho. ora Pak Ambon ki plusnya hitam manis ya terpikat mempunyai daya pikat toh. Hitam manis madu mongso wae. Ireng-irenge sepur oke sing ngenteni. Ngono. Putih demit. Lho, putih kaya Anoman lho. Ki ra urung raiku meneh. Ora. Ora ini pancen ini patut dicontoh yang terpenting dari figur seorang Bapak Ambon adalah keuletan kegigihan dalam menghadapi hidup di dunia ini. Nggih. Betul, nggih. Mencari rezeki dengan positif, dengan Ya. jujur akhirnya menjadi orang yang betul-betul bermanfaat bagi orang lain. Leres. Yo, iki mau bar Mbak Niken yo saiki Mbak Elisa arep ngaturke lagu apa? Aku nyuwun pelok. Urung nembang. Irama seger, irama dangdut sing pelok apa? Ayo. Elisa itu kok kene urung nembang. Lah nggih, aku mau wis nyanyi rong lagu ya Pak De ya. Kamu apa ya? Apa nih Ken? Niki ana sing ngersake memanik karo tembang kangen sampean pilih pundi? Ayo. Memanik boleh. Oke, memanik nggih. Mangga, ayo irama langgam sik iku angka loro digarap irama jaranan. Nggih. Engko nduk niki men joget lon-lonan wae rasa dioyo awake. Awake sik. Nggih. Awake sik turun mesin. Ayo sing joget ngoyo ya sing rumangsa dadi wong lanang iki sapa ning kono? Lah lho, seorang lelaki itu harus kerja keras, De. Oh, Aku ki kerjane iso kerase wis angel saiki. Ayo wis diair keras wae. Yo diaturke, buka celuk. Yo Mbak Elisa monggo, yo. Mong sliramu kang dadi maning kalbu.
Diaturke memanik wonten bebungah Rp300.000. 100 Mbak Niken Salindri. Alhamdulillah. 100 Mbak Elisa. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah wis diaturke. Nggih. Nggih. Tenuan ya Bapak Ayu. Bebungahe pira? 300. 100 Mbak Niken. 100 Mbak Elisa. lah sing 100 Sing 100 urung sik ngenteni wong urung eneng kok. wong urung enak lho disiarke kowe kok tukale le sesuk job piye lagi sok ben enono Niki wonten awala Nduk Niken. Nggih, Nuwun pripun, Mas? ninggal katersenan. Request nembang Mbak Niken. Siap. Katur Pemdas Rahayu saka Tuban. Siap. Saking Mas Ihamna. Oh nggih, Mas Ihamna. Nggih. Wajibipun Rp300.000 kalau wau. Nggih. oh wajibe 300 lho Nyo, 100.000. wah ngono adil Nggih. wong kono wis entuk 100 kok aku kok Alhamdulillah. alhamdulillah Nggih. Wah, apa jenenge piyai bejo ora kena dimereki. betul Nggih, niki wau anu request 300.150 nggo Mbak Niken, 150 nggo Mbak Elisa. Iki mau carry iki mau ning kene. Ha iki mangdum Mas Gareng. iki 100 ki Lah ya nyatur 50 eding niku gawe ngono. Piye, Dik? Ki aku. Iki sing sitoke. oh Elisa Aku sing 150. ya Ya ngono lho Kade. aku arep golek wayang liya ae Kok nesu piye lah? arep golek wayang liya sing dalange ora pelit Nih, lho Kok Mas. piye lah wong kuwi jatahe wis tak aturke kok. jatahe 100 ya 100 seding ora 150 sing siji blong ora Katanya kalau sudah tua tidak membutuhkan uang. jere sapa Ayo iya toh, butuhe yo Wah, malah fresh cucu. balsem. ya kula Lah sampeyan uange dige apa yo an wis tuwek. Ayo ge apa? ya ora apa-apa aku mbok kroyok ora apa-apa ora masalah apa abon ngerti kok iki kok Lah ya ngerti wong genahe mirsani kok masa ya ora ngerti. wah aku mbok sia-siane Pak Abon sing ora trima Sampeyan ning lek dikeki iki diparingi iki gelem purun. lho edan po kaya 100 ora gelem Purun, wis tau nyekel duit 100. lah ya iki sing mbok cekeli aku ya urung no Urung ta? Urung. Ya wis nek no gurung pengalaman nyekel duit 100 ya wis. Tak aku wae. Mengko ndak tuman. Heeh, mengko ndak tuman. iki sajake esuk yen gede dadi bank titil ya Kok ya ben ya. lagi SMP ngapusi wong tua Yo diaturke ninggal katresnan. Maka aja. Yo. Yo.
Oke yo. Ayo Mbak Elisa ayo. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Tenangnya sakjane atiku. Nalika asmiramu apa siramu rasakan. Aku kudu Coba delok juga Mas kan. Ya, ya. Sekapan anggonmu bali, bisa kumpul kayaku ingune. Tahun nana, dan nana, tak anteni. Ingat bojo, ingat tresno. Betul nongko kebesane. Memangkat harap seliramu wae. Aja lali baliku. Oh jangan nangis. Saksimu. Sakapan anggonmu nunggu. Tak anteni. Hati sairmu. Bodikan. Salam. Coba nyanyi yo. Nano neno nano. Sing joget Mbak Elisa. Coba. Coba Mbak Elisa. Sing nyanyi. Nangis sajroning atiku. Nalika siramu ing Hop. Jenglengane pas 50.000 jadi milik Mbak Elisa. Wah. Ya, saiki sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu. Ayo. Ya, sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu. Ayo. Ayo. Nangis sajroning atiku. Sawise Hop, pas 50.000 jadi milik Mbak Niken. Yo, saiki sing nembang Niken sing joget Mas Gareng. Ayo. Iya. Ayo, coba kayak apa? Iya. Ayo. nangis sajroning atiku. Nalika siramu ninggal aku. Nah, Tak pas, telat. tak pas, Kok ora telat. pas sih piye? Telat kuwi. Jogetku ki ra telat sing ngendang kowe telek. Kok telek piye to? Nggak usah telelong aku Coba, mau coba. pas Mbak Elisa pas ayo. Wes akhire tungane moji moji nem. Kok piye wis sing telat kono kok? Telat piye iki wong iki? Ayo coba ayo. Nah, ayo. Nangis sajroning atiku. Nalika siramu ninggal aku. Loh, telat. Anu wae aku ditabuhi siji wae le. Ora sanggup gamelan ra paten. Kok terus nesu iki lho. Oh iya. Ora aku gamelan wae. Sesuk diteni kowe. Diteni sing ngendang kowe. Piye ta? Sesuk Bali ora bareng aku. Lah bareng sapa? Loh, ya nunut dhewe-dhewe aku ya nunut tok. Wong wis aja. Mas Gareng, mbok menawa mengko dheweke nek disawer iso ngepaske, ayo. Nah, ayo. Ora ketang 50 kudune ya cucul. Ah, Lho. He. Ngawur. Iki ngene sapa kok kok iso dijupukke kok kono ki lho. iki bocah ki titen banget ya. Ya titen Tak to pikir ora mikir. Oh,
Cacile butuhe akeh lho ya, isih sekolah, isih golek jajan. Disawer 50. Ya, mesti pas. Oh, ngono. Lah, Susuk 50. Kabeh kiai. ya iki lho, tak ijoli iki lho, ketan ini. Kene. Kene iki lho, kene sing nyawere ketan. Ora kowe iki jane dalam kok kasir. Lah wong benan ora anu kok. Gorene sik. Lho. Yo sing 50 kayak sing gedang. Lah mbok menawa mengko bar disawer terus iso entuk jeglengane penak. Lah sapa ngerti. Wong iki jer basuki mau biya. Aja ngomong selawe wae ya. Selawe. Lah pawaan prau. Ngopo kok perahu? Ora ngecek duit ora gelem ngendangi, bangeti. Wis pakaiane jadul. Kok jadul piye? Wong kabeh iki yo nganggo pengorbanan kok ya. Nggih. Wah, wis 50 tuh. 50. 50 rokok iso untuk rompak lho. Lah iya, ndang ayo. Wah, wis kanu Mbak Niken, Mbak Elisa. Ya, engko tutuk ning Pantes Songo gara-gara ya. Kosek. Koseh piye? 50.000 mubazir. Kok mubadir piye to? Wah, sabar gelak pengendangnya minggat. Sabdo pendito pangandikane pengendang sepisan kudu dadi. Piye ning apa? Kembali pada posisi. Kembali. Kok kembali piye to? Timbangane kuwi tak sedake dadi cacing. Ayo. Kuwi nggo celengan sik nggo mbok menawa kok. Wah, ora iso. Sakmono kok celeng babi kuwi. Ayo. Ketemu Pantes Songo, Mbak Niken karo Mbak Elisa. Aglar kang samya singgung Bintara bingang samudra